sawijining alas sing duweni royo-royo, saiki katon garing lan teko. Wit-witan akeh sing tumbang, suarane manuk ora krungu manuk. Ing tengah alas kuwi ana loro tokoh sing tau dadi musuh gedhe, Rama lan Rahwana. Nanging dina iki dheweke padha ketemu ora kanggo perang, nanging amarga padha prihatin marang bumi sing rusak. Duh Gusti, alas sing biyen ayem iki saiki rusak amarga keserakahan manungsa. Keserakahan, aku biyen kudu bagian saka kuwi. Tak tebang wit kanggo bangun kerajaan, tak bakar alas kanggo nuntut daya. Saiki aku roh akibate. Rahwana, ora ana sing tenan yen ati wis ngerti. Bumi iki ora butuh pahlawan, mung butuh sing gelem njogo. Romo, kowe isih bijak kaya biyen. Aku ora gelem kalah. Nanging saiki mungkin aku kudu kalah marang bumi sing wis sekarat iki. Yen pancen atimu wis gelem bener, ayo padha tumindak, ora usah gede-gede. Wiwiti saka sing cilik, nandur wit maneh, resik-resik kali. Raja aku kaya aku nandur wit. Nanging ya wis aku tak tandur wit sing paling kuat. Wit iki supaya alas iki duwe perlindungan maneh. Allah butuh tenaga kaya kowe, Rahwana. Nanging alingo ora ana tenaga sing dibutuhake. Nanging ati sing resik. Yen mung ati sing resik, biyen aku ora bakal dadi Rahwana. Nanging saiki